Ing tawangana lintang cahayu aku nganteni marang mega ing koso suntaka war tanereki janji-janjiku eling sumedhot rasane ing sun ne sing sun pra sapa sinaksenan bumi langit ngenteni padang rembulan nggih, Bu nggih. Niki nggih kula nggih ngapuntene Bapak Ibu nggih. Niki biasane 10 Bapak Ibu nggih. Niki meng kantun 6 nggih. Ah nggih. Wong niku pantes sedok lemu kok Bu nggih. Wong niku ora kaya nek lemu. Jatene sing lemu nggih ngoten mlenoke tek nggih. Yeah.
padha dielingke wis watine padha ditindake adan wis tumandang wayahe sembahyang netepi wajib gawe pangeran doladati cagake agama limang wektu padha tansah dijaga anti berjamaah lan sing tumok sempurna yen berjamaah yo subuh luhur asa salat saya tinggetoke tumindak ungkar magrib lan isa cangkepe prayogane ditambah sholat sunae ya sembrono iku perintah agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah yo goyang dong ini rasane wong ra duwe Krishna tenang